mulakno, wong aja roe ning alas tok ngono lho. Glukosa darah puasa. Aku sing lho, iki goblok. Aku kan maca wong piye? Glukosa darah puasa kuwi lho. Aku gak teko, aku ngelundasku. Terus fal ginjal berarti normal. Lah ginjal kuwi terbuat dari mika. Ini angel-angel macane tulisan. Masih tes masalah gula darah, Mas, meliputi glukosa darah puasa dalam kurung stik. Terus fal ginjal melalui iki. Fal lemak melalui kolesterol, trigliserida, HDL kolesterol, LDL kolesterol ngene iki ora kok. Jan, wis mbok ngono ki apa tak kok yo ngetut. Gak tak rungono aku. Tono lho wingi pati-piti yo gak. Lho, lah nek gene atun aku apa iso? Kowe kudune ruangan iki ruang jelaleh kudune samben ruangan WSKC. Kowe iki gak ati lah sing daftar ngono lho Agung. Lah nyapa kok bingung? Panggone ngerti nek kuwi Agung panggone Dik ben kothek kaya Pagupon Doro ki lho. Mulakno wong aja roe ning alas tok ngono lho. Tanah aku ra pengen aku. Lah apa gering kowe nang rumah sakit iki? Teko wong karepku nek dikek ngene iki tak kon genahno apa ya Bu sing kira-kira ki aku sing gak paham. Terus awakku ki apa ya sing kurang apa sing kelebihan apa sing bermasalah ngono. Ora kok butuh piton. Kor. Malah guyu ngekek. Aku mama. Sing dindo Pak Win aku dokter Aton ki ya kuwi. Oh, fokus perawat. Ala lagi sama jenengmu fokus. Iya batin kok aku ndelok konten lah ya. Kok gak digenahno pas iki piye ben padha dadi aku ki sing tak hindari ki apa sing tak longi apa nek saka pola mangan, pola hidupku.